malam. Selamat malam. Nggih, jan. Lagi cilik karo gedhi kaya limbuk karo cangik. Ah iya. Nah, Dok iki ana pamundutan. Nah, iki Lek Giyanto. Dongombo iki lagune Mas Tondo Mata wis ana wae tak rungokne wae. Saiki lewat streaming. Terus Pak Darman ndek mau apa ki? Pak Darman ndek njaluk lagu apa iki? Mulai aku. Oh, Kangen ing Ati. Nah iki. Lho iki malah WA Mas Agung sampean tekoni banci kuwi pacare Pak Mulyadi Pakah apa ya? Leres, Mas. Pacarmu Pak Mulyadi Pakah. Nggih. Alah. Jare Pak Darman nih. Oh, alah. Leres. Iya. Ya, Nduk, lagune apa wis manut weh? Pisan Kas. Ya. Kangen ing ati niki sing pelok napa sing anu? Manut pelok kena diatonis ati kena. mawon. Ya, ya. Ya, Cok, dadoske ya. Berpasangan, berpasangan, berpasangan. Janji koko, janji koko, janji koko. Saling cinta, saling hormat, saling jaga, saling ridho. Musyawarah untuk sakinah. Rasa kangen rapi semeli amang siro